Sekarang lahan kita jaga bareng, tanam bunga pinggir galengan. Musuh tikus punya musuh lagi, burung hantu jaga sampai terang. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ketemu lagi, nggih. Niki acara ngiyup, Mbah. Pak. Niki Pak, niki Mbah nggih. Nggih. Tepangaken Pak kula Nino. Oh nggih. Kula Dardi. Oh nggih. Lo Sugiyanto. Mbah Sugiyanto. Pak Dardi asli mriki. Asli mriki mawon. Sami kalian, Mbah. Sami Banyu Meneng 2. Banyu Meneng 2, sami-sami. Sami. Sak lingkungan berarti nggih. Kok CJRT. Sejate. Lah niki kula kalau wingi niku anu, Mbah. Kalian Pak niki anu napa jenenge? Keliling-keliling terus kemudian kan kemarin kan sempat viral. Nggih. Bupati Gunung Kidul audiensi dengan Pak Gubernur sama Pak Menteri Pertanian Pak Amran. Oh, ya. Kaitannya kalian monyet ekor panjang. Pripun teng mriki ceritane pripun iku, Mbak? Mulai kapan niku monyet ekor panjang niki? Nyerang Ten Alas niki. nggih. Tahun 80-an kah, 90-an apa 70 apa riyen niku asline pun teng mriki monyet ini. Asline Lah asline pripun? durung ngeten nembe Mungkin- setahun. Boten wae. Reformasi niku Mulai Nah. masuke monyet ekor panjang ten mungkin khususnya ten daerah Gagu. Banyu Meneng nggih. Mungkin 4-5 tahun. 5-4 tahun sekarang. Semenjak JLS dadi terus pinggiran pantai pinggiran segara digawe pariwisata terus melayu ngalor. Mana awalnya mung daerah endi? Jati Telon, nek pinggir kene daerah Cedak Kopi Panggang. Ning suwe-suwe Pertamanya Klepu. kan nyelon mlebu Iya. akhirnya bahkan saiki nganti tekan pinggiran desa, Mas. Oke. Ana sik wis gelem apa ngatel-atel wuwung pinggir desa. Ning omah maksudnya. Lagi gubuk iki pernah dipelorot ke wuwunge. Oke, saniki anu. Berarti posisi Banyu Meneng ini kan teng Kecamatan Panggang Panggang. Nggih. Posisine niku perbatasan dengan apa? dengan kalau sebelah utara Imogiri, Mas. Bantul. Imogiri Timur Bantul. Bantul. Ya. Bantul. Sebelah barat Sebelah barat ki dengan Purwosari. mepet Purwosari. Ya. Utara ini Ya. selatan. Ya. Selatan berarti Masih Panggang. Panggang. Oh, masih masih Panggang terus timur masih Panggang. Berarti perbatasan dengan Purwosari sama Ya. Imogiri. Imogiri. Niki teng dusun apa? Bantul. Dan dusune. Dusun Banyu Meneng niki. Ya. Nah, selain dusun Banyu Meneng berarti 4-5 tahun Ya. ketek niki masuk ke dusun Banyu Meneng. Ya. Sebelumnya itu Masuknya dari daerah anu, Mas. Sebelah timur dan sebelah selatan. Selatan itu daerah JLS. kan ya nanti ya Jati Telon nih. Jati Telon masih wilayah Giriharjo. Oh. Terus yang sebelah timur itu perbatasan dengan Giri Suko sekitar Kopi Panggang. Masuknya daerah situ. Yang dari sebelah utara apa ya? Utara Panggang. Itu masuknya dari daerah Giri Suko masuk ke sini. Terus yang dari sana kan ada anu ya Mas, Baon ya? Baon kayu putih. Nah, bukan, Baon Mauni dulu tapi ditebang liar. Habis terus si monyet itu awalnya iya utara Kecamatan Panggang ada Baon dulu, Hutan gitu. Kalau orang kan nggak Baon. ngerti nih, Baon itu adalah apa? Hutan rakyat kah? hutan rakyat, Atau hutan milik perhutani atau ya milik perhutani. Milik perhutani tapi kan awal 2000-an mungkin ya, Pak, dijarah. Habis terus digarap warga. Awal-awal digarap sebagai tanah pertanian apa pertanian. tetap Pertanian. Oh, pertanian. Pertanian tapi kan apa ya, Mas? Sewa sama mandor-mandor itu. Ya, itu Bener. oke. Awal-awal mereka tanam di Baon itu aman. Terus akhir-akhir sekitar ya berapa tahun ya? Itu lama-kelamaan akhirnya ketekan monyet, Mas.
Ya itu kurang lebih dari sekarang ya. Migrasi berarti nggih. Iya, Oh, pindahan. si map itu benar-benar migrasi dari nggak tahu dari mana, tapi kalau masuk di blok khususnya Banyumeneng itu sebelah selatan itu dari daerah Jatitelon, terus dari daerah timur dari sekitar Bibal Kopi Panggang itu masuk. Oh, Terus lama-lama banyak koloni nih Mas. koloninya banyak. Dari koloni A, B, C, D timbul banyak koloni, akhirnya masuk bahkan sampai sekarang ngerangsek ke pinggiran pemukiman. Giri Harjo. Iya, Giriharjo. Nggih, Masih Mbak. Giriharjo. Giri Harjo semua satu desa itu kena no mboten, Mbak? Kena, Semua kena. wong Panggang ya kena, Mas. Nek Seluruh desa ada satu desa Iya, Giri Harjo iya. itu sudah pernah Full. didatangi monyet maksudnya. sudah full. Sudah pernah. Sebelah sana sebelum daerah ini kan. Jadi? Jemblungan sangurung. Yo kono ya Kono ya wis padha saya wae. nemu. Oh, padha wae. Apa akibat monyet itu, Mbak? Ya yang jelas Betul aja. hasil pertanian rusak, Mas. Oke, terus Hasil pertanian rusak, terus akhirnya orang itu yang Mas, ya apa bahasanya, perengan ini Mas, yang lereng. Nah, lereng. lereng. Oke. yang dulu lereng-lereng ini ditanami. Itu Tanami apa? tanami Pertanian ya? ya pertanian, Oke. ada kacang tanah, ada ketela, ada jagung, semua bahkan padi saja Pisang-pisang itu sudah rusak. dibikin rusak sama monyet ekor panjang, Sehingga banyak lahan yang bro, berlo nggak bisa ditanami lah. nggak berani nanam ya, karena apa ya, namanya monyetnya itu kan jadi double Mas. Kalau dulu sebelum monyet datang ada blok-blok tertentu itu apa? Iwang landa. Ada Sekarang tikus. landa dan tikus. Bro, saya. Nah, terus Ini begitu datang monyet ekor panjang kan double Mas. Malam sudah diajar landa sama Landa. tikus. Terus siangnya diajar monyet. nah, Ya udah. niki guyonan ae. Iya. Giri Harjo niki berarti iki tempat habitatnya. Full Mas. Tenan. Nek Oke. Soalnya sepi ngene iki soalnya ya ora ono pangan. Ini ono pangan ya engko wong mulai ya cemplung. Nah, kan gini karakter monyet niku kan beda-beda nggih, Mbak. Podo-podo sama-sama monyetnya sama. Sama. Jenisnya sama. Sleman, monyet di Sleman sama monyet di Gunung Kidul beda kali kalau saya lihat loh karakternya. kemungkinan. Karena apa? Di Sleman niku monyet itu malah tidak mendekat ke jarang mendekat ke napa jenenge niku sawah, tapi mendekati tempung di rumah makan. Oh. Karena itu hiburan pengunjung makani monyet ngoten niku. Itu do ngrumpuk dan tidak takut. Nah, ten mriki kan lek monyete karo menungso niki Khususnya ibu Mas. Nek dengan galak toh. Ya. Oh, kalau di sana enggak, kalau di Sleman enggak galak. Oh. Lulut ibaratnya kayak lulut. Saya pernah. Nek monyet sini ciri khas map itu nek karo laki-laki wedi. Nek karo perempuan enggak takut. Blas. Biasanya malah ngenyek. Nek ngerti wong wedok. Soalnya sing aku wis ngalami eneng pas siram mbako eneng monyet. Digusah karo mbokku. Ora wedi. Ora wedi lah tak parani. Giliran aku bedul bubar. Lah padahal kene iki cedak Ini ngerayah napa? Nganu apa telo Mas? Telo gimpul. Godonge. Dibedol Mas, nek bedol kan ukuran ngene. Apa kuat? Kuat. lagi Nek kaya sedilomnya Wae ra kok kuat ngerusak kadang-kadang. Pak iki. iki ngene Mas. Lek ndak nganggo cret ngene iki enggak. Nek dhek enggak kuat, Dik roket-roket. Geduk sih. Suwe lho berarti. Iya. Jadi nek monyet ki ora ning ngarep kene lho bedol, tapi ning burine ngene. Ngkur. Oh. Jadi nek ora kuat ngene iki, diukar-ukar, balani wong didobel. Kono ro kene ngono. Hampir-hampir kaya wong kok pola pikire Ya kan. Lagi soalnya aku nek oleh uman kacang ki kono wis isih kecegat Sumarti
puji ke wong Nek wis gelem turunan. tekan kene kok. Wis Kok kene apa ya? ya mubeng Mlebune? iki nurut kayu-kayu kuwi. Berarti Kae akibat tekane kono kae. nggih, Mbah. Berarti akibat monyet niku ada beberapa lahan sing lereng, terutama lereng-lereng yang Lereng nggak bisa cedak kayu-kayu. nggih, yang nggak bisa ditanami lagi. Betul. Terus kalau misalnya bisa ditanami lagi di areal niki napa namanya, areal ledokan apa? Pedukan. Areal ledokan iki niku jadi anu nggih, makanan apa ya istilah, dirusak oleh Dirusak. Dirusak. monyet. Meskipun dianu Mas, meskipun Dijaring. Ya dijaring Tetep aman rusak. ketika si petanine ning alas nunggu. Banyu meneng niki ya oke. Nggih. Banyu meneng niki anu napa jenenge? Luas areal Pertaniane? ladange pertaniane. Kan mboten sawah ta niki? Mboten. Ladang ta. Ladang. Kadang Ladang niki ada Tegal. sekitar Tegalan niki Iya. sekitar 200 hektar. Banyu meneng tok loh, dusun. Banyu meneng tok. Nggih. lebih, Pak. Ya ono, kurang lebih Mas. Kurang lebih mergone kan anu Mas. Satu kelompok loh. Enggak. Banyu meneng 1 2 3 ada lah semono. Oh, 1 2 3 berarti 3 dusun. Iya, 3 Tiga dusun. Oke. 200 hektar ada lah ya. Ada. Nah, kira-kira sing bero niku. Berarti kan lahan wis ana tandurane. Iya. Sing bero karena monyet niku berapa hektar? Berarti di luar dari 200 itu toh? Iya. Berarti Ya ana sing kemungkinan 10 hektar lebih. ada Mas. Sing ndak iso ditanduri. Mbiyen iku maune iki Mana iso. ditanduri ya. Oh. Terus gara-gara monyet terus ora ditanduri. Ora kan ditanduri. Ada. Ada 10 Ada. hektar lebih. Iya. Lebih. Kan akhirnya tutup Mas. Tapi misalnya pinggir-pinggiran kayak dhuwur kono wae. Heeh. Biyen sebelum ada monyet ya jagung, ya telo, ya kacang, Kaca ya itu apa, blas ya tandurannya sana. bisa. bisa. Begitu aneh monyet kur dimusuhi. Tahun saiki petani urung kapok, isik nandur meneh. Tahun sesuk urung kapok. Tahun ketiga dhewe kapok petani aku wis ora nandur. Kalah ya berarti Oh. wis. Wegah yel-yelan lah. Padahal Ngalah wae. Lah iki lho Mas iki jaring kayak ngene. Iya iya iya. Iki aman ketika si petani eneng. Lah misalnya iki padahal kalau mulai Kalau di nyemplung. lereng-lereng nggak Ah. mungkin ditunggu terus. ah iya. Lah iki nek iki ora eneng wong, ada si koloni teko ya tetep mlebu. Mesti teko. Oke. Nah, dari yang aktif maksudnya Tegalan aktif itu 200 hektar, kita taruhlah 200 hektar apa gitu. Iya. Apa semua itu kena monyet apa semua apa cuma beberapa saja, misalnya 10% kah? Ya blok-blokan baik. Apa memang 200 hektarnya itu Ya enggak. dirayah monyet? Kemungkinan separuh bisa, Mas. Karena contohnya kayak gini. Tapi dirayah itu belum tentu usul loh, maksudnya belum tentu. Ya tetep Cuman digawe rusak, Mas. Iya ya. Contohnya sing iki lah, blok semene. Ya. Iki mungkin sing teraman ya daerah kene iki tok. Oke. Liyane kono dhewe kelebon biasanya kayak ngono. Jadi satu blok wilayah kayak ngene. Oh ya parah berarti. Iya, Oke. blok kecil sing ora kelebon anu misalnya kayak kene kan terlalu dekat karo jalan. Akhirnya si monyet ora patek nganu, ora patek nyerang. Ning sebelah kono, dia tetep dileboni. Ngono, Mas. Kok le senangguh kaya wong lho, pas ana panganan ya teko. Ini pas ngene iki urung eneng ya urung teko niku lho, Pak. Anu terus. Artine niku napa jenenge? Kaya senangguh. Monyetnya itu bisa niteni. Niteni, oh iki wis wayahe panganan atau Eneng Terus tukang saiki survei nih, nang- Mas. apa? Jadi koloni monyet itu eneng tukang survei. Iya. Survei lokasi eneng terus Pencari pencari makan di Iya. awal istilahnya tim Iya. perintis. tim Nah, titik, sing Nah, duwe tim titik-titik, heeh. Ada Tim Sik. survei. Oh iya. sing tim survei ada. Terus tim pengamat pada Ada. saat koloni iki dikon mlebu, mesti ana sing nang dhuwur wit. Kuwi Iya. mangane wis dijatah karo pemimpinnya heeh. Kuwi dadi wis dari berbagai dari sekian lama terus berbagai berbagai kumpulan kita ngomong, "Wo nek monyet iki ana sik tukang ngindik, ana sing tukang survei golek lokasi." Oleh karena itu, Hmm.
Pas Itu yang bikin kita pusing. Mm, Karena ketika ditunggu tidak ada monyetnya, mm. ketika kita pulang makan Langsung siang, masuk. langsung datang Pak Betul. Rut, Oh. gitu tuh. Red ya harus rusak. Rut rusak langsung. rusak-rusakan. Jadi istilahnya kalau dulu itu seperti perang gerilya. Mm. Padane Iya toh. padane tanduran semua. Menyerang, terus kemudian ketika Belanda masuk, dia langsung hilang. Nah, perang gerilya. Tahun wingi Mas, Heeh. aku dadine sing tahun saiki rendeng iku ora nandur jagung. Ketiga wingi pinggir desa kono, sek lor SD ngono. Awinian sekilo. Bar ditinggal mulai, dhuwur mulai. Ibu bali setengah telu wae. Wah, semawel-mawel kabeh. Ancur-ancuran. Ya wis. Lemah semene iki. Entek jagungku. Rusak asik. Wah. Padahal iki semabul. iki ya jen atusan tenan kuwi mlebu oleh adiku. Lah aku iki tak-tak nutuki kuwi ompreng kuwi. Nah, Lah kalau- grembyeng lunga Oh. kok sing lawan siji malah balik. Wah, lah kok malah guyu-guyu. Nyengir-nyengir to. Meringis-meringis lah aku malah wedi dhewe aku. Karo Oh. meker-mekere to. Wis kono arek mlebu kono mlebu Sumarti aku. Kadang malah ketok ya arek nglawan. Tanah iki Tapi wae ada nggak Hmm, kejadian? atusan lho. Kejadian. Ya. Petani Hmm. sing wani, istilah iki maneni. Ya. Nantangi terus kemudian dia terkena diserang oleh monyet. Urung eneng Mas iki. Ini nek monyet- Maneni loh, istilahnya maneni. Ayo gelut gitu. Oh, urung eneng. Urung eneng. Wong ngene. urung eneng kejadian. Apa awake dhewe sing gila dhisik? Ono sik, Ya gila dhisik mau. Gila dhisik nggih, Pak. ono sik nantang ngerjani. Yen yang ngene lah contone. Heeh. Kuwi nang banyu anu udan ngene. Dikerjani dikai diomongi tanggane, "Kono banyu lombok." Racun, berarti racun lah. Oh, banyu lombok. Banyu lombok. Lah tenan. Kuwi wadah banyu kuwi dikai banyu lombok. Nah, Nah, ganti dino mungkin si monyet apa wisuh apa ora apa ngombe ra ngerti. pedes. Oh. Bubuknya rusak, alas sholat dua wak, gendeng mudun. Pokoknya rusak Mas. Pinter ngamuk. Sak ngalase kan Bisa. rusak. Karena kita Heeh. nyakitin Terus gara-gara ngekei kuwi dikai banyu lombok. lombok. Oh, Iya, dimancing persis. air. Ada tampungan air, Heeh. transkop yang isinya air, Ya, digubuk terus kan dikasih banyu lombok. air. Mana sire main kapok. Mesire men kapok lunga. Malah Malah. nekat. Malah rusak. Nah, Gawe rusak tanduran plus bubuk plus isine. nek kene iki ditembak Andi to lah. Hmm. Ketok iki rene buan kene lho ora ngono. Lah oleh golek daerah kono. Mbasan wis mbuga kok ngene iki ora antuk mati ra mati urip ra urip. Junjunge watu lecep segawan yo Terus sering dalan biyen. ya dimbleke ya kek mati. Ini kok ya sak kancane ya ora ono sing kapok iki lho. Karena Bisa ya, tetep tuman. ya Begitu. kerugiannya sangat besar sekali Oh iya Mas. Ya, bisa. yang dirasa masyarakat petani. Tenan. Bahkan bukan karena anu, aku duwe garapan sing garapanku kuwi berdekatan dengan berarti wong Imogiri, wong Kajar. Aku wong Gunung Kidul paling lor dhewe. Ya. Nang kono yo Mantul. padha Mas kaya ngene. Ah. Dadi wong kono wis ora nandur jagung, Nandur ora kacang. nandur kacang, ora nandur lah piye bingung lah nandur. Akhirnya aku sing biasa nggon kacang ro jagung. Mulai tahun wingi tak pari pertama Tetep dirusak. sing awal usumatan kedua lho, Pak. Hmm. Jedul. Terus jedulne pari ku wis aku ngenton terpal sesuk panen, sore aku sekitar jam 5 teko. Waduh ngabul-abul wis pluruti kae. Karo ning Pari. Piye pari? Lah buat apa? Mbuh Mas Kan disisili. gabah kan ya Oh lah, aku sik kene wae. nggo ngopo? Pari ki Bagi mereka itu loh. urung merkata wis di nek karo Oh, jenengan kan masak seneng. susu. Istilahnya mungkin cairan itu Wah, orang ngerti. tapi ya, Dipluruti Mas. enak juga. Ngopo? Disisil. Disisil ya. Iya, disisil nek saya wis gabah. Iku Ini nek sing jaman Iya, wis aku sak- urung merkata. ibaratnya ku haji. Soale wong lapar miye wis sak Angel wis. karep-karep. Oke.
Lah jare mbiyen ning nggone wong kidul. Wong kidul iki wong endi lek basane nek wong kidul kono iki? Sartosari. Udu isi wilayah Panggang ning sing siring kidul, Mas. Ning kono ki Bukan. jarene orang mungsuhi pari, ora mungsuhi mlinju. Ning kene wit mlinju ngene dimungsuh. Entek. Pari ya dimungsuh. Lah kene iki apa-apa gelem mau nih. Nek apokat kok diok. Oh ya, nek apokat ora gelem. Nek Pak Rian kuwi diok. Buah sing nganti sampai saat ini sing paling aman apokat, Mas. Kok bisa? Embuh, Pahit. pahit mungkin. Ini nek pahit wae. Ora dipangan. Lah pupus ates luwih pahit. Ning nek Sing duyak wite ana uler sing duyak uler. Soale ya kuwi gesek disempal Nek Pak Rian. apa ya? Ular anu kuwi? Uler apokat. Ular ibu Yo. Kuwi dipangan. kok wani ya, Mas? Padahal gubuk iki dirusak mergo ana kethek apa kuwi Tekek. tekek golek wani ndok apa piye? Ayo boleh. Oh, monyet Monyet. nguyak ndoke tekek. Iya jarene, Mas. Bukake Dadi wuwunge. mulane akeh gubuk dadi buka wuwunge mergone kuwi jarene. Iki bar tak benake. Di Dalmawan iki san dibenake sak mas parah. Urusane. Mantan tukang apa ya napa? Sembongkar nek nek iso masang. Lah iki lho, Mas. Iki tukang Kan wong wedok ya. labal Ya lagi. wis ngerti nek wong wedok kan wedi to ning perkara anake cilik. Lek sapa wong bengi iki. Lah bodho ngupai mlinjo. Aja tapai mlinjone kuwi arep tanggo nyekolahke anakku. Wah, aku ngomong kaya ngono karo kethek. Mulai deh wedi kok. Lah gendengi mudhun sesuk. Dadi sesuk iki negal karo bojone. Gendeng wong wis mudhun gara-gara diomongi. Diomongi. Oh. Tapi mudune pecah, dipecah-pecahi. Iya. Di- Lah ana sing ngerti iki sambat. Piar. Ana sambatan ya Mas nek ngono. Dadi engko sing kari dhewe sik mbanding. Dadi kaya wong nek wong kan beraturan. Nek kethek kan waten jiko Jadi, kene yang atas ngambil terus dirantengke mudhun. heeh. Ngisor dhewe brok. Oh. Mung bedane nek wong iki beraturan. Iki larekane iki ndene kek langsung. Nek kuwi kethek waten Sing waten. sing nyalai rukuh alat salat dengan Pak Mur iki wingi Ndi? ning anu endi alas kono kae. Anu kedal. Heeh. Endal pengendi kae. Lah nek ngene Lek apa? Alat rukuh ki digowo kethek kuwi arek salat keperan. Oke. Berarti Boleh gowo. ini kesimpulannya berarti kethek itu monyet ekor panjang itu sudah apa ya, meresahkan. Meresahkan pokoknya. Sangat meresahkan gitu, Mbah. Pokoknya meresahkan. Lagi kaya ngene iki penewi wong ana wae mesti rampung. Disabuti. Ya. Lah kabeh doyan ya mergane. Lah kae Pariadi ki ya nandur jagung kok ngono kae. Sesuk ya cetok kelebunan. Napa jenenge? Kan sebenarnya kan semua makhluk niku kan sebenarnya baik kita ataupun monyet ataupun semua hewan lah adalah membutuhkan makanan toh, Pak. Iya. Kalau kita bisa mencari sendiri, entah ke Jakarta itu kan berarti makanan. Entah ke mana Jogja, entah ke Bantul atau di sini atau bercocok tanam itu kan manusia bisa cari. Nah, monyet khususnya binatang monyet niku dia tidak bisa menciptakan lapangan pekerjaan. Karo tekane monyet iki omonge kabare, omonge biyen-biyen iki disuntaki satrek apa ya nyata iki. Ora ya. Ikur kabar ya. Oh, iki jane kethek Itu saking jengkelnya saka kita, kae. saking putus asanya akhirnya membuat kabar Kira-kira ya kabar burung lah berarti gitu. kabar Jadi nyata. sekarang itu monyet itu posisinya adalah dia itu mencari makan. Gitu, Pak. Setau Niatnya itu wong kan dia itu ya bukan gara-gara ya jan-jane tapi memang dia itu untuk bertahan hidup mencari makan. Nah, wilayah mriki makanannya monyet itu nopo aslinya? Normalnya buah-buahan. nopo? Ono enggak? Pokoknya golek buah-buahan nek kethek iki. Nek pamen orang bangsane buah jambu, Enak enggak to mriki? buah
Ngurus buah pisang Kok nek aku jan kok gak ngene. keliling-keliling ku jarang lek ning ngareng-ngareng. Jambu anu to, Jambu Jambu ku lho, jambu biji. Kluthuk. jambu biji, Jambu biji, kluthuk. jambu kluthuk. Kok jarang to bahasa niki jarang. Jarang, Mas. Jarang. Biyen kan jarang. Jarang. Tak gara-gara tak tegur iki pengen nggo liwat kuwi. Betul. Heeh, Nah, lembar yang kambing. niki namung pemikiran kula nggih, Pak. Nggih. Pemikiran kula nggih, Pak. Hmm, Kabeh-kabeh butuh pangan. Berarti kethek nggih butuh pangan, awake dhewe nggih butuh butuh pangan. pangan. Nggih to, Pak? Misale kethek iku iso nandur apa enggak sih? Ya blas ra nandur. Enggak loh, iso dia sendiri loh Iya. sebagai hewan itu dia itu Enggak. bisa menanam apa enggak? Ora ya, Mas. Jelas ora ya. Mboten toh? Oh, biar ora dipikiran kaya wong ya. Ah, iya. Ibarat iki. Tapi dia punya Pandangannya- kemampuan alami, Mbak. Kemampuan alami untuk napa jenenge niku nanam. Dengan cara napa, Mbak? Nyebar ke anu kuwi. Makan buah yang berbiji, kemudian kotorannya fesesnya apa jenenge? Kebuang. Akhirnya Tuwa. tuwo. Iya, bisane nyebarke mung kaya ngono. Heeh, nyebarke nandure carane kaya ngoten niku, Heeh. nandure cara ngoten niku. Nah, sakniki niki lah lek misale awake dhewe iki terus-terusan kaya niki pripun? Solusine nggih, lek misale kondisi seperti ini, berarti ya kita harus menghilangkan monyet dari Iya. komunitas ini. Kira-kira abot apa ora? Wah, Nah, Soalnya nek monyet nambah-nambah ya, Pak. Lah nggih, migrasi artine misale Banyumeneng Banyumeneng wis kekumpul nih sak truk. Sak truk gitu. Terus dipindah ning Sulawesi. koloni ini kan mecah-mecah, Mas. Nah, terus akhirnya kan ketambahan meneh ten mriki, Pak. Nah, oke. Wong Lebih susah iki pertanyaannya. ya, Lebih susah menghilangkan monyet dari lingkungan kita atau kita memberi makan monyet. Iki ya pasti aku ndak terima lah. Lek wong sing ya jenengan kan korban monyet ya. Iya. Tapi memberi makan kepada monyet dengan cara membiarkan tanaman Lihat buah mengrelakan Hmm. kowe mangano iki, aku nandur iki. Pripun ngoten niku? Ya mungkin iso nih kan nek model-model yang buah kaya ngono kan butuh jangka waktu sing Lama. suwene, Oke. kuwi Mas. Dadi ning Oke. waktu kuwi dadi mungkin ya piye ya. Sementara mereka langsung butuh makan. Heeh. Nah, oke. Nah niki nganu. Iki nganu niki nganu niki. Iki namung nganu. Kula meletik ya istilahnya ya anu, ya istilahnya yen ngene piye, yen ngene. Misale kula padosaken buah, jenis-jenis buah. misale buah jambu kristal ngoten iki lho. Heeh. Kula padosaken nang Giwangan taruhlah ngoten. Iya. Terus Dipakake tapi rada adoh. Aja ning yang cedak anu, heeh, bukan cedak yang tanduran. aja dipakake. Heeh. Supaya isine bijine Rata. anu apa jenenge tuwuh, Heeh. tapi monyete mangan saiki. Ya mungkin Belum pernah coba kayaknya kayak gitu. belum. Mas. Yang kita coba itu adalah sering kita coba itu adalah kita langsung menanam. Iya. Langsung menanam buahnya, itu ya bibitnya toh. Tapi memberi makan Urung. yang pernah kejadian ditepus. Oh. Tapi memberi makannya dengan telo. Oh. Lah telo tidak ada bijinya. Oh, Akhirnya mau ngarek tok tapi ndak ada manfaatnya keberlanjutane. Iya. Karo anu Mas nek biyen sing tak omongke Talo. ana bahan ta ngono. Heeh. Wit kecacile apa kok? Sambi. Iya wit jambi. Sambi. Sambi ora ono. Sam resik wit sambi wong. Padahal niku sambi niku panganane. Ya termasuk panganane kethek. Kon sambine gede-gede. Saiki wis kalah karo maoni ngene iki lho. Ya wis paling ora semene lah Mas. Iki wis cilik wis semene. Wong semene-mene eneng kok wit sambi. Ben usang bareng kurang ben wis ngene. Endi? Usang bareng kurang. Bahan kan kayak yen lho garapane manyul. Oh iya no. Gede-gede ngono Iya. sambi. Lah kuwi kan
misalnya mbiyen ku si wit sambi ki ora ditebang kan awah kecacil kae. Heeh. Mesti wis kuwi yo Orang rusak. Pakanane Oh, kethek. Pakane wis ono. Heeh. Warunge wis ono lah. Heeh. Saiki nek duwe warung dhek. Wis lah wis gelem ora gelem ngene yo ngregoni. Regala ya butuh pakan to. Heeh. Nggih, hampir rata-rata semoten, Pak. Hmm. Kula amati daerah Gunung Kidul itu kita secara keseluruhan nggih. Iya. Kekurangan tanaman buah untuk habitat monyet. Hmm. Tapi ya mohon maaf sekali. Saya nggak bisa langsung frontal ngomong seperti itu ke petani. Karena gimana petani punya rasa tersakiti. Loh kok enak. Kira-kira ketek wis mangani tanduranku aku kok mernahne. Napa jenenge? Nah, Mernahne iki apa ya? Ngirakne monyete ngono iki. Iya. Lah aku kan wis dilong apa sih? Dirusak. Yo piye carane? pakan sapi ngono ya arep Pak. Kalau jero ya arep. Lah nggih, karena dia Udah udah wis apa wis kentekan. ya Gitu. wis nek dipangan. Mulane iki lho nek ning kidul, pari mbiyen rung dirusak. Iki apa? Melinjo rung Melinjo. dirusak. Tekan Banyumen wis gak rusak. Hah? Pari ket cilik lho, Mas. Pari ket Diusak asik. wis semene. Nek beli Jawa kok ya utuh ora Ora. dirusaki. Lah kan gone lek sapa sih wong namungan sing ngerwi kuwi gek gubuke dadi rusak. Kula niki kepikiran ngeten, Pak, tapi durung kelakon. Heeh. Gawe kacang telur. Terus? Kacang telur iki lho, Heeh. kacang telur ta? Heeh. Tapi kacangnya diganti, Gak ngerti apa? isi. Isi apa? Buah-buahan. Iya. Tapi telure iku tepungnya sing kuwi Hmm. areng sekam. Gawe urea. Nah, iku mangke disebar pada saat musim kemarau. Nyebare ngene, Pak. Ning ereng-ereng, Hmm. ketika udan turun bres pecah ukur. Sembarang pokoke isi Isine Isi dikering ya belum terlaksana, masih nyoba-nyoba tapi gagal terus saya. Di rumah itu ada jambu biji. Heeh. Nah, jambu biji iku tak kerengke. Terus bareng ngono tak lendire kan enten lendire to. Iya, Nek ngarone iya. iku tak ilangi, tak cuci terus bareng ngono. Kula damel apa jenenge nganggo nampan, Heeh. terus nganggo areng. Lah kok Heeh. belum berhasil kula. Urung lengket. Urung lengket. Lah piye carane lengket itu belum nemu carane. Dadi nanti bentuknya itu harapan kula niku bentuknya kaya kacang telur, tapi Oh. jerone iku isine woh-wohan. Woh-wohan. Nah, awake dhewe nang dhuwur-dhuwur nebarke. Pas wayahe. Padane wae duet ngono kae sing cek. Nah, Sing isasan kan waduh. Waduh. berarti kok pas wayahe udan pertama kena banyu. Dukuh. Oh iya. Belum pernah kejadian tuh. Ini baru coba-coba belum berhasil saya. Niku bayangan kula ngoten. Oh, soalnya kan saiki duit dhewe ya wis arang kok ya. angel. Heeh. Di pasar ya angel. Enengo jambu tuan enengo duet niki wis saiki kalah karo kayu-kayu mawon. Ya, Biyen wae ngawas kono kuah duit lah saiki wis resik. Ngono kayu kaya ngono kuwi. Nah, Angel Mas. nggih. Nah, ngeten. Lek kalau logikanya sederhana mawon. Kalau dia ada makannya, dia nggak mungkin rusak ke kita. Soalnya ya wong ngelih. Gitu. Soalnya Iya. beda, Mbah, Soalnya wong antara monyet di Sleman yang dipakani di rumah makan ngelih. dengan monyet yang di sini. Beda. Iya. Gendut-gendut mereka. Wis jinak karo wong. Jinak karo wong. Ini- Dilonge kene ki malah anu. Kene kan setengahnya Kalau- musuhi. Kalau di Bali malah sangeh. Itu malah ngerayah menungso. Kacamata kan di bener-bener orang wedi. Jadi tiap lokasi itu ternyata beda-beda karakternya. Nek kene tetep bermusuhan karo wong. Ngerti wong ya kuwi. Langsung artinya iki wedi ngoten nggih. Langsung nyingkir. Lah si dalan kae wani-wanine mecok. Dhek ngerti le jedul barisan kemau ta. Lah ya kok aling-aling watu gedhe iki
soalnya ngono sing diplek. Dalan? Iya. Hah? Undang-undang iya ora kapok. Pripun? Parang, Sinten? sabet parang. Monyete? Si monyet. Iya ora kapok, Monyete disabet parang. sabet parang. Oh. Ning mati ra? Karepe ngapoke. Heeh. Ya ora mati paling ya Oh. ono sing tetel. Malah Monyet nyiksa, ki nyiksa. sing wis tau kae sing wong Srungga kene, Mbak. Kapok seminggu ra jedul, sabare mah ngamuk luwih parah. Nek Iya. nembak wong kene wis ono ya sing nembak. Iya tetep akeh. Niki bocoran dari Dinas Kehutanan, Iya. Kehutanan Provinsi. Itu nanti ada rencana penangkapan. Carane. Ada apa jenenge pakai perangkap, Mbah. Oh. Jadi semacam kayak tikus tapi ada standarnya nanti penangkapan nanti kalau apa jenenge iki jadi sebenarnya kan monyet itu kan bukan hewan dilindungi. Iya. Tetapi statusnya adalah kalau yang ada di status konservasi, Iya. dia itu statusnya endanger. Artinya endanger itu kalau basa-basa petani niku akan punah sing ngono ta. Secara dunia, Pak. Tapi hitungane kene iku wis over. Over maksudnya Secara dunia, Oh. secara dunia iku mau punah. Oh. Tapi ning wilayah Banyu meneng over. Betul. Nah, iku napa jenenge Dinas Kehutanan iku ingin bekerja sama dengan mungkin ndak tahulah ditangkap kemudian dipindahkan. Tapi ndak tahu seberapa efektifnya nanti kita lihat bareng-bareng. Kemungkinan kayak 2026 ini. Ya kan nyatane Atau- Pak Sunaryanto ngundang wong Baduy ya kurang efektif. Ya, Kayak biyen ning Tanjung Sari wae. Cek. Ditangkepi. teknisnya pripun? Teknisnya Wong Baduy ta? orang Baduy, Heeh. ritual, terus terus dan umpan. umpan, terus Heeh. ada monyet, terus ditangkap, Ya dijaring bareng. dijaring, terus Dimasukkan kandang, mobil, di kandang. di kandang, terus baru kuwi Dioper mbuka nggak tahu lah ya. Oke. ngono. Oh, pernah. Pak awal-awalnya Pak Sunaryanto. Oh, Mungkin tahun kedua atau ketiga ya. Yang undang wong Baduy. kira-kira sak ngertine jenengan Wong Baduy. sampai berapa ratus monyet yang ditangkap? Enggak sampai Dari orang. ratusan kesaksiannya konco. Heeh. Ning rak ngene, Mas. Kuwi iki ditangkap sekian, lemune malah teko koloni anyar sing luwih saka kuwi. Karena penguasanya di situ hilang, Heeh. akhirnya istilah iki zona kosong. Heeh. Akhirnya semua koloni atau ngeruyuk nih gitu. Mungkin ya. Kok ngono ya? Ya iso. Bisa ya. Iya, zona kosong Bisa. tidak ada penguasa. Bah, penguasa lain pengen Malah masuk ngancam. sopo sing kuat ning kene. Lah iya lah wong Iya. nek aku ngertine beda koloni kerah ki kan kancaku sing saiki ning Kalimantan. Jadi yo ngledukan ngene, Mas. Sore ak mulih. Jadi ning sisa panganan. Dideleng ngleduk. Lah terane nek sore ngene iki monyet iki sing sireng kidul eneng, sireng kulon ku eneng. Lah teko to Mas ngerti dicadung. Ditinggal rene ning gubuk ak mulih. Tarung. Wah, lah kuwi terane nek ketake beda koloni gelut. Tuh, karena beda Buat pemimpin. buah ngono. Ya aku ngerti Kalau- ning Iya. Sumatera ki tau gerumbulan kethek ki kurang nyenggol anake iki lho. Ngasih mati, singgol mati. Jadi dirayah dipateni kesah kanca. Ya Nyenggol maksudnya pripun, Mbah? maksudnya udah bareng-bareng mlaku kuwi anake digendong kuwi digajarke. Oh. Kok iso ngono Ning monyet sing padha kene udu. padha kene. Sing kaya nang kene iki ya. Iya kaya kene. Itu sing mlompo-mlompo Udu kaya cecah jenenge. Lutung, sing lutung rada ireng. Nek kula tetep Mbah. Pendekatannya ya
selain dikurangi populasinya, kalau diatur nggak mungkin lah, monyet Iya. diatur itu nggak monyet, Hmm. menungso diatur angel meneh monyet. Monyet kewan ya. Ono Monyet lagi. liar. Kalau diatur ya susah, dijaring ya mungkin awal-awal tok. Istilahnya dipagari jaring itu ya awal-awal tok, terus kemudian dia bisa nemu solusi. Iso Mas. Nemu solusi gitu. Lah sepanjang sekian tahun 4 sampai 5 tahun Nah. gitu. Sing kejebak jaring ini lagi sepisan ning kulon Ibal gini. Sepanjang 4 tahun Ya. yang Sing kejebak. berhasil kejebak deh. Jadi Keserimpet. No, Oh, jadi ceritanya mlebu ini, mlebu to. Ora iso Nah, kengerti Ketabrak. digurai. Wah, melayu kan. penrungi. Melayu nek bareng ngono kan Nggak saya ketok. saya bundet to. Iya. Lah koncone ku ndeloke ngono. Arep nolong ora wani. Ya. Ki sing duwe wis diujo. Rong dina mati bareng. Dasarnya ya sebenarnya dasarnya monyet itu ternyata ya nggak berani ya. Karena dia tahu Pak. Tahu kenapa Pak? Tahu karena dia itu merasa bahwa dia itu adalah pencuri. Iya. Ibaratnya pencuri karo sing duwe kan Iya. sing wedi ta. Wedi sing nyolong. Wedi kan kayak gitu. Nah, harapannya kalau lek sing masih ya mengembalikan habitat nih sing tempat sumber makanan monyet itu yang masih belum dimasifkan. Mungkin ada beberapa kemarin itu yang penanaman talok, Ya. penanaman nongko. Kocek. Ya, kemudian pete apa-apa ngono gitu. Tapi ya hanya sekedar sebatas napa jenenge seremonial. Ya. Artinya seremonial iki jumlah monyete 1000, Dan nanti nanda ngomong 1000. kayak blok-blokannya kan dari 1000 monyet yo luasannya oke to Mas. Nah, 1000 monyet itu kalau dibagi dengan jumlah satu koloni itu sekitar 25. Berarti kan ketemunya itu adalah 40 koloni. Iya. 40 koloni adalah 40 wilayah. Iya. Dengan 1000 pohon, 1000 yang kita nanam itu enggak cukup. Ngoten itu. Butuh keseriusan. Ya harapannya kalau dari pemerintah mungkin terbatas ya. Nah, solusinya itu dengan cara kacang telur itu, Pak. Bikin 10.000 kacang telur tadi kita. Raketang 10%-nya yang hidup aja udah. Iya. Ya 1000 dengan kita nabur. Kacang telur apa jenenge itu? Kacang telur ning biji buah. Biji buah. Ngoten iki. Harapane kula ngoten. Karena misalnya satu jambu kristal itu taruh lagi sekitar 100 Iya. kan cukup butuh 10 jambu kristal itu sudah 1000. Nah, dikeringkan gitu kan. Mungkin nek kaya sing sejenis apa ya sing cepet ngewangi talok. Kan luwih cepet nih jane. Ah, aku pernah nyoba ikut talok tak keringkan. Susahnya setengah mati. Ora Mas. Nah, aku jupuk bijine. Oh. Jupuk bijine nih. Nggak tahu saya caranya. Mungkin teman-teman yang ada di Talok itu cukup poyet. bisa tahu. Lah iya Mas. Kan bijine nggak tahu saya. Nggak tahu. Gimana caranya? Akhirnya wis nandur sak wit kan oyote engko Oyote tuwa. rata sak alas. Nek talok. Dengan catatan minta tolong kepada petani sekitar, kalau sudah ada tanaman seperti itu, daunnya jangan diriti. Lah niku ngerti ning Kok gundul. ngerti ning pucuk penthuk kaya ngono yo babat niku. Kaget wong wedok wis seneng arek. Ngoten niku. Lah ya wis lah ya ngoten niku pelan-pelan nggih. Nek kula ngarane nggih tetep seberapa keras kita memusuhi kethek, maka dia akan melawan. Semakin dia pintar, semakin kita melawan, semakin dia belajar pintar. Jelas wong tani iku sak umane. Nah, kita ayo Muga-muga ngalah aja lah. Ya kita ngalah, kita siapkan. Oh, panganmu apa tau kethek? Ya ibaratnya ini. Kalau di Mertelu itu ereng-ereng bukit apa jenenge?
embung Sriten. Iya, oke. Bung Sriten. Ya, itu ada serangan monyet. Itu padahal kula wis niat lho, Pak. Saya tidak niat jelek. Kowe ndak ketemu-ketemu karo monyet iki. Kan jarine lek awake dhewe duwe niat elek, guru niat mateni apa niat apa ngoten niku ora bakalan ketemu karo kedake to ngoten niku. Lah iku mung niatan pengen delok kowe iki manggon ning endi. Nah, panggonmu engko tak tanduri. Kono wis tanduri. Tanduri Nongkoro, apa? Mas? Tanduri sudah. Nongkoro apa nih, Mas? Talok. Oh iya. Ada beberapa wilayah tapi ya itu musuhnya kepada Wow. ya itu Pakan. iya pakan. Ya sama-sama butuh sebenarnya untuk pakan juga toh. Nah, ngoten niku. Ya, nah aku ku pengen ngerti endi panggonmu endi. Ben nek turune mbuh sih, Mas. Kayu-kayu ya. Apa ning kayu, apa ning nggon wit ning lampeng-lampeng. Iya sesen nggon Itu gua. ada. Itu ada alat-alatnya tapi harganya lumayan mahal sekitar 15 jutaan. Pakai kamera infrared itu kelihatan jelas itu. Kamera infrared kalau malam baru ketok titik-titik monyet-monyet ini. Jadi panas tubuh. Oh, Panas tubuh monyet bisa. Tapi saya ya belum ada dana lah untuk beli itu mahal. Pengen sebenarnya. iya. Pengen sebenarnya. Soalnya sampai kapan kita akan terus-terusan konflik dengan monyet? Kalau kita ya sebagai makhluk Iya, sempurna itu kita kan harus bisa mikir sampai Saiki kapan, nyelat sampai nyelat kapan. nganu ya. Nyelat minggir. Dadi nek biyen ki saka pinggiran kono isi ning anu jero. Saiki minggire ning desa nyedaki omah perkampungan. Niki awale ra teko siji metu kono ki lho, milik Adi lor kae. Lah kok isen teko siji ki ganti dina ki tekan teko atusan. Uniknya monyet niki Pak. Nyerpe Uniknya mau. monyet niki nggih. Iki studi ada jurnal yang valid lah ngoten. Uniknya monyet. Kalau dia semakin stres, dia akan cepat reproduksi. Si monyet. Berkembang biak semakin cepat. Artinya ketika lingkungan kita semakin panas, lingkungan kita nggak ada tanaman, nggak ada makanan, dia bikin reproduksi yang semakin cepat. Berkembang biaknya semakin cepat. Terus tak hubungkan antara populasi yang di wilayah Ngelanggeran. Ngelanggeran kan cenderung sejuk, banyak hijau-hijauan. Populasinya segitu-segitu aja. Beda dengan wilayah Kidul. Kidul kulon. Ya mungkin ribuan apa enggak tahu lah mungkin lah ya. Iya. Nah, itu semakin cepat ketika JJLS dibuka. Maka kan lingkungan kan gersang. Sehingga reproduksinya semakin dan dirasake karo wong kene. Begitu JJLS dadi terus kawasan pinggir segara do dadi wisata. Wis kok jedul Menyebar. Akhirnya awal-awal kuwi wae piye. ya tapi kita nggak memusuhi pembangunan ya. Ya nggak memusuhi pembangunan. Wong nyatane kono ya ijik kok. Iya. Maksudku ki senajan kayak saiki ngene Ya itu ya mungkin fakta atau fenomena aja. Kita nggak ya kalau pembangunan kan tujuan untuk memudahkan kita, nambah perekonomian. Nah, bagaimana kita manusia, masyarakat ini menempatkan kepiye? Harusnya kepiye? Ya, kalau dari kami PUPT selaku PUPT kami hanya sebatas kemampuan kami hanya sebatas begini. Ya mungkin ada pihak-pihak yang terkait atau mungkin ada CSR dari yang apa ya? Istilahnya yang punya simpati atau berempati kepada kami mendanai untuk penghijauan kembali untuk makan monyetnya itu. Ya mungkin syukur alhamdulillah. Istilahnya yang kita Pak ya. Harapannya nanti kita pelan-pelan edukasi, pelan-pelan kepada masyarakat. Sangat pelan-pelan sekali karena khawatir tersinggung. Ya ibaratnya kita ya Bapak niki korban, Pak Darti niki korban. Dibuka kerelaannya untuk merawat makanannya si pelaku tersangka. Lagi kan kudu artinya kan kudu buka. Nek kula ya masuk idene jenengan saya apa? Saya model kacang atom kuwi. Ning mungkin anu meneh lebih selektif meneh golek bibit sik paling gelis
cepet. Berbuah. Nah, Maksud kula kan niku. Nggih, mangke kita eksperimen lah, Iya. eksperimen lah. Matur nuwun tadi mangke eksperimen. Syukur-syukur alhamdulillah kalau ada yang tertarik. Kalau ada yang tertarik silakan komen di bawah ini ya. Kita bergerak bareng-bareng dan bisa menghubungi YouTube ini. Ya, ini bagi salah ini kita bergerak dan ya bergerak dengan rasa seneng gitu kan. Seneng kalau petani seneng gitu, Mbah. Iya. Dan Iya. seneng kalau monyet seneng. Iya. Semua senang, tidak ada saling Merugikan. merugikan. Ngoten Pak Darti, Iya. Mbah Sugi. Mbah Sugi, ngoten nggih. Iya. Nanti lain waktu kita sambung lagi. Iya. Ngoten. Dengan cerita yang lain, ngoten nggih. Iya. Nggih, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi